Lur, aku saiki lagi ana ing Kawah Putih sing jarene wong-wong jaman dhisik minangka papan panggonane roh-roh leluhure wong Sunda. Sambanganku ning tanah Sunda iki wigati kanggo mangerteni asal-usul istilah Sunda utawa Sunda kanthi langsung ing papane. Lan bar saka kene aku bakal lunga ning Saung Uja kanggo mangerteni budaya Sunda. Sing tibake bedane ora adoh karo budaya Jawa. Aturan wilujeng sumping sampurasun di kawasan Gunung Patuha Kawah Putih. Aturan putih, bener nggak putih ya Mas? Hijau Toska. Enak panggolan kan Papua itu. Kawah Putih kuwi minangka kawah sing ana ing kawasan Gunung Patuha. Kandungan lerang sing kecampur karo banyu kuwi ndadekake warnane dadi katon putih yen dideleng saka cedhakan. Nanging nek saka kadoan miturutku ora putih, ning iki ijo utawa biru Toska. Nek miturut sampean apa? Aja nganti aku mbok arani buta warna. Nek miturutku intine wernane kene mirip karo sing ana ing Kawah Ijen utawa Danau Kelimutu. Senajan ora putih banget, ning kawah iki populer lan pancen jenenge Kawah Putih. Kenapa kok dijenengke Kawah Putih? Iki ora angger jenengi, mesti ana alasane. Miturutku iki ana gegandengane karo asal-usul istilah ukara Sunda iku dhewe. Sunda kuwi tegese putih. Istilah utawa ukara Sunda iki asale saka basa Sanskerta yaiku Cuda sing tegese putih. Piye kok iso diartekke putih? Nah, iki ana gegandengane karo babagan geologi lan gunung-gunung. Ngrujuk ing pinemu ahli geologi Reinhold van Bemmelen ing taun 1949 yen ing jaman Pleistosen biyen saklore Bandung kuwi ana gunung api gedhe sing jenenge Gunung Sunda Purba. Gununge ijeh neng kari kawah-kawah. Tangkuban Prau kuwi kalebu kawasane. Gunung iki ngalami erupsi nganti awu vulkanike nutupi tlatah ing sakupenge kiwa tengene kono nganti wernane dadi putih kabeh. Mula banjur tlatah ing kono ing sakupenge kono diarani negeri putih utawa Cuda sing dadi cikal bakal istilah Sunda utawa Sundalen. Lan wong-wong sing manggon ing kono banjur diarani wong Cuda utawa wong Sunda. Taun 2014 kepungkur nalika aku durung aktif ning YouTube, sakjane aku wis nate nekani Gunung Tangkuban Prau sing ana ing tlatah Gunung Sunda. Ning aku mek moto tok. Sakwise meh 10 taun, saiki aku genti nekani Kawah Putih sing ana ing Gunung Patuha sakidule. Miturut peperang sumber, jare gunung iki luwih tuwa timbang Gunung Sunda. Mula diarani Patuha kuwi asale saka tembung Pak Tua. Tuane sepira? Ora ana sing ngerti. Mung iso diperkirakno yen gunung tipe stratovolcano iki biyene ana ing sangisore segara. Tubrukan lempeng-lempeng benua purba
banjur ndadekake daratan ing kene kangkat mendhuwur dadi benua anyar sing jenenge Sundalandia. Lan Sundalandia saiki wis dadi akeh pulau kayata Sumatera, Jawa lan Kalimantan. Dadi iki wis suwe banget kira-kira ya sadurunge jaman Nabi Nuh. Banjur ing era Masehi Gunung Patuha nate mledos cacahe ping pindho. Bledosan kaping pisanan ndadekake kawah sing ana ing sisih kulon sing diarani Kawah Saat. Saat kuwi basa Sunda sing tegese asat. Ya kawahe ancen asat ora ana apa-apane. Banjur bledosan kaping pindho iki sing ndadekake Kawah Putih sing ing kene iki. Sakwise dadi kawah, tlatah iki dadi tlatah sing wingit. Kewan-kewan ora ana sing wani nyedhak lan manuk-manuk milih nyingkrih ora wani liwat dhuwure. Nganti jaman penjajahan Londo, papan iki isih dianggep wingit minangka papan panggonane roh leluhur wong Sunda. Para roh leluhur kuwi dianggep isih melu njaga papan iki nganti saiki lan asring jelma dadi wedhus kibas sing diarani domba lukutan. Lukutan kuwi tegese lumuten. Dadi umpamane ana peperang babakan sing dianggep ora pantes ing papan iki kalebu umpamane ana sing rusak, kula wedhus kibas kuwi bakalan mecungul kanggo pratandha. Nalika jaman Londo, ing sawijining dina ana peneliti asal Jerman sing dadi warga negara Belanda jenenge Dr. Franz Wilhelm Junghun. Dheweke lunga ing tlatah iki. Junghun kuwi sakliyane peneliti botani lan vulkanologi, uga petualang sing seneng munggah gunung. Nalika ing kene dheweke diweling warga supaya ora lunga menyang tlatah iki. Nanging mergo dheweke kuwi penjelajah Eropa sing ora percaya babagan ngono kuwi, dheweke ora ngreken omongane warga kalebu sing ngancani dheweke mrono. Lan sakwise tekan kene dheweke kaget banget mergo tibake ning kene ana kawah sing endah banget. Banjur dheweke mikir yen sing nyebabno manuk kuwi ora wani lewat dhuwure kawah dudu mergo angker ning mergo ancen ana kawahe. Sayange sawise kawah iki ditemokno dening Junghun, Londo langsung gawe pabrik lerang ning kene lan banjur diterusno Jepang. Ya jenenge wae penjajah. Ing jaman pemerintah Indonesia, papan iki saiki luwih akeh digunakake kanggo kepentingan pariwisata. Senajan ngono, nanging awake dhewe ya tetep kudu ngugemi adat istiadat sing ana. Ora usah nglakoni tumindak sing ala utawa saru-saru ning kene, utawa ngrusak alam. Mergo senajan umpamane sampean luput saka hukum negara, nanging energi negatif sing sampean tokke tetep iso balik ning awake dhewe sak wayah-wayah. Nah, kuwi sithik cerita soal Kawah Putih ya nyebute. Nek putih kuwi logatku. Kuwi critane lan asal usul jeneng Sunda. Saiki aku arep mudhun lunga ning kutha marak Saung Ujo kanggo nekani acara ning kono. Ini jalur pendakian, Bu? Iya, ke Gunung Patuha. Oh, 2431 dpl. lewatnya sini ya? Nah, sini tuh. Ya, siapa? Mari, Bu. Wong Jawa lan wong Sunda kuwi jano ya dulur. Ibarate aku karo sampean maune sering kumpul ning merga kudu golek pangan dhewe-dhewe banjur pisah ing tlatah sing beda lan adoh. Pisahe suwe pol ora tau sesrawungan belas nganti duwe anak putu. Lan ra tau kontak wianan YouTube utawa Facebook mergo jaman dhisik ya urung ana YouTube. Kira-kira kuwi sing kedadean antarane wong Jawa karo wong Sunda. Wong Jawa akeh lunga ning pesisir, seneng srawung lan merantau, pungkasane dadi bangsa sing diarani bangsa Jawa utawa suku Jawa. Lan wong Sunda luwih seneng manggon ning gunung-gunung sing subur lan pungkasane dadi suku sing diarani Sunda. Basane uga dadi beda merga pakulinan anyar anak putune awake dhewe sak banjure iki mau duwe kesepakatan dhewe-dhewe kanggo ngarani barang sifat utawa kedadean. Senajan isih ana basa sing mirip-mirip. Raja Sakti Mandraguna di negara Mekabir zaman sulit Dewi Sinta di Batara.
Sampeyan wis pirsani dhewe, gamelan sing dienggo uga padha, gunungane padha, critane uga padha. Iku mau Ramayana lan kadang lakon Mahabharata. Mung basane wae sing beda. Wayange uga beda. Ning sakjane iki uga perkembangan saka wayang kulit Udakara ing abad 19-an. Liya-liyane padha. Saka saung uja iki paling ora awake dhewe iso ngerti sithik babagan budaya Sunda liwat wayang golek. Saung uja minangka papan tujuan wisata budaya sing duwe kawigaten marang kelestarian budaya Sunda, khususnya angklung. Pelatihan lan pertunjukan angklung iki minangka spesialisasi saka saung uja iki. Ing kene aku uga njajal melu nyekel angklung kanggo ngiringi lagu dipandu karo mbake sing ana ning ngarepan kuwi. Kita duduk manis dulu pada tempat duduknya masing-masing. Kali ini Bapak Ibu sebelum kita bunyikan angklungnya kita akan coba. Dan jangan khawatir tidak terbagi angklung, semuanya pasti memegang angklung pada sesi interaktif angklung ini. Oke, dan stop. Cukup. Ya, sudah hafal semuanya ya. Kalau misalkan tamal acak-acak kodenya masih bisa ikutin? Ya. Bisa. Kita buktikan sama-sama. Gimana? Tangannya sudah pegang? Belum? Masih mau main lagu? Masih nampaknya kalau gitu bagian masih. Iku mau liputan ning Saung Uja lan Kawah Putih, Bandung. Sekali-sekali perlu tak selingi video kaya ngene iki ben ora monoton. Tungakno wae aku iso lunga-lunga adoh ben sampean uga iso ngerti papan-papan sak njabane awake dhewe. Mula aku njaluk tulung tungakno channel iki rame lan sampean uga iso melu nyengkuyung kanthi mirsani, like utawa komentar. Wis pokoke aku matur nuwun pol karo sampean. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.